Moko ndak dino karo kuwi. Lah ya wong iku sing karo Mbak Hani Kusuma. Wah, iki ya. Ya. Sing dinteni karo pengendange Jaipong ya iki lho. Padha Tulungagunge masalahe. Kapan ya Hani Kusuma iso bintang tamoni JLI? Ya, nganti Hani Kusuma iso bintang tamoni JLI, aku ngarep joget duet karo Hani Kusuma. Pancen setiap dalang, setiap seniman dalang kuwi mempunyai ciri khas masing-masing sesuai dengan kelebihan ke kanca-kanca pengrawit lan waranggono. Dadi mung sing nari ora mung waton joget, dadi ngerti wiraga, wirama kelawan wirasa ki mudeng. Sapa sing nari sing cacahe ana loro? Iki mau asmane Mbak Ovalica Herlis Nata saka Sidoarjo sing sebelah kanan, Ewa sing sebelah kiri saka Blora Mbak Mayang Anjarsari. Ini semuanya lulusan seni tari Institut Seni Indonesia ing Surakarta. Oh, ngono. Layak kok tariane ora ngawur ning tariane ana rasane wiraga, wirama, wirasa. Iya, Nduk. Wong sekolah wae 7 tahun kok, Nduk. Oh iya, ah. Ya gulang babagan tari-tarian mula iki mau tak aturke, tak pamerke luwih dhisik jogetaning waranggono-waranggono Dwijo Laras Indonesia untuk menarik perhatianing para pamirsa sing mapan ana ing Adisanan. Oh, ngono. Ya. Jadi secara keseluruhan ini mendukung no. Sing nari ya mendukung, pengrawite ya mendukung. Ki lek klub dadi siji ya disawang penak, dirasake ya eneng rasane. Bener pengendikane Pak Pranoto Adicara. Wis ngerti lagak lagu lelagiane kanca-kanca Dwijo Laras Indonesia rombongane awake dhewe. Oh, ngono. Ya sindene ya nom-nom, ya yogane utawa cara Ponorogo ki panjak. Panjake sawangen, ora enek sing tuwek sitok-sitok. Kabeh jek enom. Rahasiane apa? Kok yogane jek enom? Anggere arep tuwek sithik tak pateni lho. Kuwi jenenge anarkis ora. Terus yang kedua iki mau sawise waranggono lenggah nggone jejogetan diaturke lelagon sing bernapaskan religi utawa agamis. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Oh, ngono. Ing antarane budaya karo agama ini sudah menjadi jiwa para warga masyarakat ana ing Ngadisanan Sambit ing kutha Reog Ponorogo. Oh. Berbudaya juga ning agamane tidak ditinggalkan. Iki lho sing dadi jiwane para warga masyarakat ana ing Ngadisanan. Ya. Ora bicara bersih desa sing kaya ngene iki digelar wayangane 2 tahun sekali. Sing setahun nggo pengajian, sing setahun nggo wayangan. Oh, heeh. Jane nek dipikir nek wayangan iki 2 tahun pisan ya kesuwen. Oh, ngono. Ning kabeh mau nuruti krenteg sediane para warga masyarakat. Agamane ya kecekel, budayane ya tidak ditinggalkan. Iki lho hebate masyarakat oleh Ngadisanan sing sudah tertata lan ngerti paham terhadap budaya dan agama. Mula tepuk tangan buat warga Ngadisanan yang hebat. Kaya ngono ya ya. Heeh. Ya. Jane nek dipikir 2 tahun pisan kesuwen, nek iso ki setahun ping 4 apa ping 5 ngono. Yo, sing bayar yo mesakne masyarakate sing urunan. Lah iya. Kaya ngene waton ditindakne secara rutin. 2 tahun pisan sing setahun nggo pengajian luar biasa. Luar biasa ya no. Yo. Ini membuktikan bahwasanya piyayi ana ing Ngadisanan wis tak aturke ana ngarep, budayane ya digeluti, agamane ibadah ya tidak ditinggalkan. Kula salangen bapak-bapak sing kakung-kakung kae mending nganggo songkok utawa nganggo kopiah, ibu-ibu mending nganggo jilbab. Bukan mah. Ya. Iki bukti bahwasanya warga masyarakat ana Ngadisanan kuwi agamane kuat, agamane kental. Nek kowe ora percaya, nek warga ana ing Ngadisanan ki agamane kuat, ibadahe rasa, kowe jam 3 sore ngono dolan nang Ngadisanan. Masjid langgar kok adzan. Allahu Akbar, Allah. Wong Adisanan iki langsung gruduk-gruduk neng sawah lho. Basa neng sawah iku. Neng sawah iki ngampiri kancane, Kang, Pakde, Pak Le, leren sik, kalau ditimbali karo Gusti Allah. Adan wis ngumandang. Ayo salat sik, nyambut gawe ya oleh. Nek lek adan ngumandang, pacule diselehne, arite diselehke, ayo bareng-bareng ibadah ngampiri kancane sing nang sawah, salat berjamaah ning masjid, ning langgar, bar kuwi balik ning sawah meneh. Lah, ini yang dinamakan seimbang utawa balance. Mergo warga kene ngerti bahwasanya, he menungso, kowe nyambut gawe yo kanthi sregep, kaya dene uripmu bakal 100 tahun meneh. Ning kowe ngibadah kanthi kusuk, kaya dene kowe sesuk arep mati utawa ditimbali karo sing gawe urip. Ini namanya kan kehidupan yang balance utawa seimbang. Oh, ngono. Ya, luar biasa ya, luar biasa. Aku kangen banget karo Ngadisanan. Oh, Ngadisanan ya. Gawe Pak Lurah. Ya, Pak Lurah. Ah, biyen awake dhewe wis tau rene udakara tahun 2016 no. Oh iya. 2016, heeh. Papane urung jembar kaya ngene. Ya, heeh. Tunggale Pak Suparni sing ngasta kepala desa tiga kali utawa tiga periode. Heeh. Kepala desa iki ora mungkin iso telung periode nek ora ditresnani. Dipercaya kelawan para warga masyarakat, upama iso, upama aturane negara iki iso ditoleransi, iso-iso panjenengane Pak Suparni iki didadekne kepala desa seumur hidup lho. Oh, ngono ya. Mergo nek peduli, siap dadi pengayom tumraping para warga lan melayani kabeh para warga ning Ngadisanan Sambit ing Ponorogo. Oh, ngono ya. Ya. Ah, kula matur sembah nuwun Pak Panitia, ya, ah. Pak Kepala Desa, para warga masyarakat, ya, yang sampun kepareng gelar kabudayan bersih desa Ngadisanan sing disponsori karo sound system MTH Audio, juga video ijo Pro Multimedia, juga lighting K2 Lighting, ya, ah, ya, sing digelar ana ing lapangan Suro Diwiryo sing mapan ana ing desa Ngadisanan. Oh ya, ngetoke dawuh. Awake dhewe mung iso matur nuwun lawan para warga sing mapan ana ing Ngadisanan. Tanpa kapercayane para warga ing Ngadisanan, angel awake dhewe iso sowan mrene. Pak Lurah ora iso apa-apa nek ora didukung lawan para panitia, perangkat desa, lembaga desa lan masyarakat. Pancen yo kaya ngono. Jadi Pak Lurah, Pak Suparni iki ora iso menentukan jalannya kudu awake dhewe, gak iso. Kabeh dimusyawarahkan untuk mencapai mufakat. Yo. Tur gengsine gedhe nduk Ngadisanan kuwi. Oh, ngono. Ah. Nanggap dalang nek mung biyen-biyen utawa murah-murah ora gelem. Oh iya, wis dingendikake karo Pak Pranoto Adicara biyen nate njane Mas almarhum Ki Seno Nugroho. Iya. Ngono ya, ah, terus Yusuf Ansor Kamarudin. Ya. Terus tahun iki awake dhewe, ya, oh, ya kestoke dawuh. Kula awake dhewe matur nuwun lan nderek ndedonga pangakorbaning Gusti Kang Maha Kawasa kanthi srana bersih desa bisa resika desane, resika sing nggone adoh saka gudha rencana, durga mendak kala sirna. Ya. Ah. Wekasane desa Ngadisanan dadi desa ingkang badatun nyibatun parabun bawor, gemah ripah loh jinawi kerta tata raja, murah sandangan sarta pangan, adoh saka bencana alam, didawakne umure kabeh para warga lan perangkate, disehatke awake, dilancarke rezekine, selamat donyane, selamat akhirate. Allahumma. Amin. Ah, ya. Mak ngaturke tembang sarunge Mas Gareng, ngaturke tembang sik. Ah. Ana bintang tamune ya. Ana, aku ora ngerti kok, Bro. Ya bintang tamune sebule ya. Panitia golek dhewe. Heeh. Panitia golek dhewe, aku mau dikabari mangke wonten bintang tamune Mas Kangko. Sinten aku? Anu, Gareng saking Purwodadi ini lho, Mas Gareng Jajak. Jenengan kenal apa mboten? Aku ya jawab mboten, aku ya ngono. Monggo ndak dina karo kuwi. Lah ya wong iku sik karo Mbak Hani Kusuma. Wah, iki ya. Ya. Sing dinteni karo pengendange jaipong ya iki ya. Padha Tulungagunge masalahe. Kapan ya Hani Kusuma iso bintang tamoni JLI? Ya, nganti Hani Kusuma iso bintang namoni JLI, aku arep joget duet karo Hani Kusuma. Oh. Ngrasani ngono, Ham. Caca ngrasani ngono ya. Wah, anu Mas Kangko, anu Hani Kusuma ayu men yo. Saya mantan singgene Winto Darsono. Anu mboten perkara ayu nggih, Pak. Bokonge gede. Iya. Luar biasa, luar biasa begini. Iya. Mana ya? Ah, lagu sinom aku mau lah sore ning nggon ngarepan kene iki mau aku nulis apa lagu sinom kanggo rasa tresnaku karo warga Ngadisanan. Oh, ngono ah. Ya. Diumumke meneh sumben awake dhewe ya neng Ponorogo. Ah. Engko nek ora marem iso tanggal 10 Juli. Oh, ngono. Ah, ana ing Desa Balok, Kecamatan Balok, Kabupaten Ponorogo. Oh, ngono. Ya. Terus kapan meneh? Ki mau sore ya metuki aku meneh njane Pak Kepala Desa saka Ngrandu Kauman Ponorogo. Oh, ngono. Ah, tanggal pira? Ngrandu. Insyaallah mengko tanggal 14 lho, 14 Juli. Oh, ngono. Ah. Nek kurang marem meneh masyarakat Ponorogo hadir tanggal 7 Agustus di SMP Negeri 1 Ponorogo. Oh, iya. Ngono. Engko nek sik kurang marem meneh, ya dicatet tanggale tanggal 12 September kuwi awake dhewe kon nyusul para warga Ponorogo pentas wonten ing kantor Peprabri Surabaya, Jawa Timur. Delok wayang kok arep minggat. Wong menawa pengen dolan ning Doli. Kalau delok wayang. Ngono ya. Ya Mas, bersih desa Ngadisanan. Ya. Sing suarane lantang sapa? Wah, pira swara telu iki anu kok. Suara ini kan ngaku Joko matamu picek kuwi. Nek judo Joko. Sing nyelendem ngacung, aku Cik Joko. Alah. Ya jenenge sapa? Kuwi jenenge Riyane ning desa celane Mbah Sumo Bawuk. Oh. Ya. Ngono ah, ana Mas sapa jenenge? Kasih Haryono sing ngethuk kuwi ya Cik Joko. Ya. Uca. Oh, Uca ya Cik Joko sing rambute gondrong kuwi. Heeh, ora tau raup. Ya, bersih desa Ngadisanan. Ya. Monggo salah tunggal. Ya, pokoke sing suarane berangkat cetha kabeh apik kok. Iya. Rombongane dhewe ora sing elek kok, Nduk. Ya. Nyambut gawene apik, ya mung tekone. Oh iya elek-elek. Soale kadung mendem kowe. Aku wis ora Dik Wanda wis ora. Ya. Kabeh Mas Wisnu ya kena, Puguh ya kena, Mas Retno Wibowo ya kena. Rasa tresna tali asih awake dhewe tumrap warga Ngadisanan nganggo swara tembang secara mendadak tak gawe ning panggung mbok apik mbok elek. Lagune aku duweni rasa tresna kelawan warga Ngadisanan lan tangga kangen ya ya. Ya Mas. Bersih desa.